Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bertemu di channel saya, Andriaska. Nok ini isu-isu kada mendor, api-api, karuh ngenteni sarapan. Isi adang lur, kalian juga no geni, ngenteni sarapan. Kena ke ganjel weteng iki lur, singkat ditunu. Isu-isu ganjele weteng wong desa bote lur. Timbangane ngenteni suwe-suwe lur. Iki wong desa aja nih rada-rada serba apa lur? Sembarang dimam lah. Iki di samping sik ngenteni nunu bote. Iki aku katene anu kacang lur. Kati manggang kacang. Simpel ae lur, manggang kacang karo soto disunduki ngene iki lur. Nah. Iki padha karo digoreng ae lur. Nikmate ya wis padha kae karo digoreng, disangrai padha ae lur. Iku engko kanggo nyambel, kanggo gawe sambel pecel lur. Iki sambel pecel ora usah gawe minyak, ora usah gilengo. Cukup nyundui kacang. Kacang disundui, mari ngene dipanggang, engko kena digawe masak lur. Digawe bumbu pecel. Selain gawe bumbu pecel lur, ya yes, biasalah. Ge camilan. Camilane wong desa isu-isu lur. Ana kacang, pohong sak nemune lur. Ngene iki disundui, dipanggang, iki engko kena digawe pecel dipanggang, tapi manggangnya gak aku tuh ada soko anu lor, soko gini nih lor, gak cedek-cedek engkau pupuisonnya kacangnya kobong ora kena digawe masak ya iki lor carane manggang kacang lor karo iki lor ngenteni wowo. Wawon iki kurang akeh, iki jek tas cethuk geni, ngenteni wawon iki akeh, iki karo nunu bote lur. Dadine cek ngenteni wowo, wowo iki biasane sing gaweane lur, gawe nunu, dadine wawon iki kurang akeh sebab tas dicethuki genine. Kanggo iki lur, kanggo ganjele weteng iki. Selain kanggo ganjele weteng lur, biasane bote iki kena gawe tambani lambung, lambungi wong desa lur. Lambungi wong desa ya iki. Apa iki bote, isu-isu nunu bote. Simpel lur. Manggang kacange selain kok kena digawe camilan uga kena digawe sambal pecel lur. Asli apa nikmat lur. Rasanya nikmat. Mantap lur. Simpel. Wong desa simpel, paling simpel lur. Sak nemune. Nemu kacang ditunu kacang. Nemu bote ditunu bote. Karo ngenteni iki lur. Karo ngenteni adang. Karo ngenteni adang, nggih camilan nunu kacang. Nikmat lur. Nikmat sekali. Nikmati mate ra ono lur. Ya wis iki lah. Nikmati nikmati ra ono. Iki lur. Masak. Mau mari nunu bote saiki masak lur, masak bumbu. Ngongseng bumbu lur. Katene gawe rupane apa lur iki? Kene digawe bumbu soto. Kepingin nyoto lur. Gongso bumbu. Biasa lur wong desa. Yang ini ki keadaane gongso bumbu nang pawon. Bule mana lur?
Moto pedes. Moto pedes kucek-kucek lor, ngasih deteng-deteng. Ya Allah. Dadi ini is maklum lor, wong desa. Is ngene iki lah. Yes. Dinikmati ya lor, masih moto berbes-berbes. Ya Allah, berbes-berbes miling ini. Ya tiapa nih lor, ya jenanane wong desa. Ya dinikmati ya lor, yes. Ya Allah. Yes. Oke, karo berbes-berbes ngene iki lah lor. Istilahnya rata-rata deteng-deteng ora apa-apa. Sing penting dinikmati ae. Urip nang desa iku kudu dinikmati lur. Karena apa? Karena sembarang iku soro. Termasuk iki lur, sorone karo apa? Iki karo beluk. Iki ora nangis lur. Moto berbes ora nangis karena kena beluk. Motone pedes. Karena iki lur. Kayune rada mamel. Kayu juga mempengaruhi lur, lek mamel biasane gembelung ya, iki gembelung lur. Artine gembelung ini gara nang moto nangis lho lek dibarakno ngene kok ora lur. Tapi ya iku lur, kudu cepet sing sing gongso, lek ora gongso cepet-cepet ya wis. Wis lah lur. Wis pokok urip wis dinikmati ae lur, nang desa keadaane ya wis koyo ngene iki. Iki lur, masak soto mau rumari. Sing masak urung mari kat mau lur. Kati nyoto. Ki lontongi. Nah. Si umok. Sawur panjenengan lur. Lek urip nang desa masake nganggo geni. Dadine suwe katine masak yo. Nunggu iki kasih keringetan lur. Guru mateng-mateng iki. Ya selamat ganjele mau kok lur. Selamat ana ganjele weteng budi mau kok. Padahal gini nih barang ini iki lur. Tapi anjene butuh proses masalah nang desa lur. Prosesnya masak yang ngene iki. Sing siji nganggo jangan sing siji ini killer kanggo adang utawa masake kehidupan di desa wis ngene iki lur apa anane ya wis urup-urup ini iki ngasih bulek lur ngasih kepanasan. Yes, meskipun bulat-bulat siti, tapi ya dinikmati ya lor. Aja ini anane ngene, uripe ngene, ya ya apa mana ya kudu dinikmati ya lor. Ya mungkin kurang garamnya tak tambah garam ya lor. Kepane tak tilih kurang asin ya. Oh, ispas lor. Ispas. Sedepi ispas. Tak kira karpi ada tak tambah garam lor. Mau. Mau kan. Isi. Gurung campur lah lor. Seperti gurung umuk kafe. Dan ini. Mau. Tak kira kurang garamnya. Cukup sama ini wae lor. Video soko aku. Ojo lali subscribe. Wassalam. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.